Kanjeng Sultan Hadiwijaya Sah Alam Akbar Abdul Kamit Panetep Panotogomo sigro manjing ing sanghar pamelengan ngenengaken cipta amepet babahan wasanga sajuga kang sini diworo megeng napas bendung swara ana gondo tak ning ambu ana rupa tan den dulu ana swara tan den rungu sini gekang dawek sujud gentos ingkang cinarita tebih caritanipun ing negari Ngastina.